Darun Nas ya. Dereng. Bismillah. Alhamdulillah. Kita mulai nggih, dinikmati kopine. Janjane nek dina Selasa ana jajan ya ora apa-apa asline. Masuk terus. Sebelum itu karena kita sebentar lagi mau Muharram, saya sudah minta tolong sama sinten mau Mas Ulin untuk mempersiapkan. Terus 17 ternyata ya. 17-an Agustus niku pripun? Mbah ditugaske sapa sing dadi apa pramugari? Oh. Paski pramugara. Ya, pramugari Lion Air. Ya Allah. Pun. Nggih, Mas Kibrane nek perlu. Terus sama petugasnya ya. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif radhiyallahu anhu wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi wa bi barakatihi fid dharain. Amin. Aktsarun nasi yudayyi'una al-waqta bima la yanfa'. Ini komentarnya Sayyid Sa'ad. Jenenge asmane sapa? Sayyid Muhammad bin Idrus Al Idrus ya. Aktsarun nasi utawi akeh-akeh menusa. Aktsarun nasi, kita termasuk golongan mayoritas kaya ini. Aktsarun nasi utawi akeh-akeh menusa yudayyi'una iku padha nyiak-nyiakake sapa aktsar. Paham nggih nyiak-nyiakake, menyia-nyiakan. Yudayyi'una iku padha nyiak-nyiakake sapa aktsarun nas al-waqta ing wektu. Al-waqta ing wektu bima kelawan perkara. Bima kelawan perkara la yanfa'u kang ora ana manfaate apa ma. Kan bima kelawan perkara la yanfa' kang ora ana manfaate apa ma. Kata beliau Said Sa'ad membuat judul ini, kebanyakan manusia itu tidak tidak menggunakan waktunya sebaik-baiknya. Kebanyakan ya digunakan dengan hal-hal yang tidak bermanfaat. Ya karena kita tuh suka lahwun wala ibun, karena kita suka ya yang membuat kita lupa Allah itu suka. Terus yang membuat kita senang bermain itu lupa. Seperti tadi lah. Tapi ini bal-balan saya niatin ibadah terus terang. Futsal itu kalau saya sendiri niatin ibadah. Minimal kan napa nggih? Asupan makanan kita tuh berlebih kan. Orang niat diet, saya tuh kayak apa awak ora bakal iso diet kayak Mu'afa. Ya, Mu'afa terus apa meneh Alawi itu ora bakal iso kering gitu, lemu. Terus ngimbanginnya pripun? Ngimbanginya ya dengan sebisanya olahraga niku seminggu 2 kali. Makanya nek pas ketemu bocil-bocil itu ada yang gregeten, tapi dia mau asik mau denggerucuk ngono ku asik ya. Kudu tak sempali ndase kabeh sisi-sisi. Walaupun terlihat bermain ya, walaupun terlihat bermain tapi saya niati ibadah. Semua tergantung niatnya kok, semua tergantung niatnya. Bal-balan niatnya ben sane saged olahraga ben sebagai ikhtiar ben ora lara ya. Begitu juga kalau enggak bal-balan saya stres. Stres itu haram ya. Stres itu haram, makanya ya, enggak boleh stres-stres banget. Bon. Tapi nek sampean terlalu keseringan main gadget terus ya itu bukan hal yang bermanfaat tentunya. Itu israf ya. Israf kemudian terlalu berlebihan bermain gadget niku ngakeh ya akeh sing ora manfaati. Kayak wingi terlalu suwingine Pak Ulil akeh sing ora manfaat ngono lho. Era lho ya. Dolah apa lho ngono iku lho kanca-kanca. Ndi wong? Duk jamaah tok sing kesebut sing apik jamaah. Saliyane iku dari jam sampai jam piro? 1 ndek bengi. Jam 2. Jam 12 saya dolah apa lho. Akeh rak manfaate. Ya ora apa-apa dari majelis ilmu ke majelis ilmu yang lain rak apa-apa. Judulnya masih judul besar ke majelis pun. Pun waqad ra'aitu lan teman-teman wis weruh sapa ingsun. Ingsun ndok ngene sinten? Sayyid Sa'ad. Waqad ra'aitu lan teman-teman wis weruh sapa ingsun umumal khalaiqi ing umume pira-pira makhluk. Umumal khalaiqi ing umume pira-pira makhluk. Kita termasuk deskripsi umum apa deskripsi khusus, delok sik. Yadfa'una, dafa'an iku artinya dorong, letterleke. Tapi yang kalau di bahasa sekarang dafa'an iku artinya bayar. Nah, pemahaman yang gampang meneh, yadfa'una iku padha gunakake, ngoten mawon. Yadfa'una iku padha gunakake sapa umum. Yadfa'una iku padha gunakake sapa umum az-zamana ing wektu. Az-zamana ing wektu daf'an kelawan penggunaan. Daf'an kelawan penggunaan ajiban kang aneh, ora ajaib, ora aneh. Intola lamun dawa. Intola lamun dawa utawa suwe, alailu apa wengi, rungokno iki. Kena ya to. Intola lamun dawa alailu apa wengi, fa bi haditsin mongko kelawan jagongan. Fa bi haditsin mongko kelawan jagongan layan fa kang ora ana manfaate. Kata beliau, kebanyakan makhluk mayoritas itu kebanyakan tidak menggunakan waktunya dengan baik, bahkan menggunakannya dengan penggunaan yang ajaib sekali. Kan kita sudah sepakat ya bahwasanya sesuai judul al-waqtu aghla ma yakun, apa al-waqtu aghla ma yamlikuhul insan. Waktu adalah hal paling berharga yang dimiliki manusia. Kemudian digunakan sama kita dengan hal-hal yang tidak bermanfaat. Kata beliau, kebanyakan manusia, kebanyakan makhluk itu menggunakan waktunya dengan penggunaan yang ajaib, yang aneh maksudnya. Aneh ku gawokake ku piye maksudnya ya? Gawokake artinya mengherankan. Duwe utek tapi ora dienggo, maksudnya ki ngono. Duwe utek ora gelem dienggo. Kalau malamnya panjang, intola lailu, kalau malamnya panjang, fa bi haditsin la yanfa. Iku digunakan untuk jagongan sing ora ana manfaate. Nah, itu sering terjadi, mbok ngopi, mbok ngobrol, mbok nek PS iki rada-rada langsung fokus di TV. Tapi nek jagongan iki kan dinti kan dari jagongan gayane jagongan apa? Jagongan kamulyan ta istilahnya ya. Jagongan kamulyan. Oh, jagongan kamulyan ngomongno rondo, ya. Monggo nek meh sampean jagongan Pak Ulil ku jek kesemsem karo Sania Alkaf. Wis dadi bojone wong lho, aja kok jas meneh iku. Ayo, kan ngono dadi jagongan. Jadi genah tak ora genah lah. Dari jagongan sing asline jagongan ilmu ya ada ribanya, ada apa? Ada banyak hal yang tidak bermanfaatnya. Au bi qiraati kitabin utawa kelawan maca buku. Ora kitab ya, tak maknani buku. Au bi qiraati kitabin utawa kelawan maca buku fihi iku tetep ing dalem kitab. Fihi iku tetep ing dalem kitab syi'rul ghazli utawi puisi cinta ngono ae. Al ghazal itu artinya apa? Arti harfiahnya aslinya apa? Kidang ya. Tapi kenapa kidang dikatakan cinta? Karena dulu orang Arab menggunakan apa ya? Menggunakan hewan kijang itu sebagai lambang keindahan seorang wanita. Sing nek nyifati wong wedok iku persis kidang. Makanya nek wong larat ngerti wong kidang ku nafsu watake. Jadi matanya indah seperti ini, kakinya seperti pokoknya sifat-sifat yang erotis-erotis yang ada di kidang itu di apa perumpamaan bagi wanita yang cantik, yang seksi dan semok semelohai kan ngono. Puisi cinta. Au samrin utawa samir iki obrolan, nah obrolan. Samir. Au samrin utawa obrolan bila faidatin kelawan tanpa ana faedah. Kata beliau, kalaupun malamnya panjang itu enggak tidur, itu biasanya ya baca-baca buku-buku yang kaitannya dengan cinta. Kalau mungkin sekarang ini digunakan untuk nonton drakor itu salah satunya. Loh, saya juga termasuk kena drakor, tapi tahu waktu lah insya Allah. Mas apa kangge selingan mawon. Kan drakor sampe ngerti dhewe, satu episodenya bisa 70 menit, ya kan? 1 jam. Bariku turu kan sampean ora bakal ngaji, ora bakal buka Quran, ya mustahil nonton drakor jam 11 bengi kok. Ya. Download ning pondok biasane bocahe. Oh, nganu, ini sale RT. Pas liburan mara pondok gayane jagong apa jogo pondok. Bar-barane download Telegram iku film. Bener kok, bener. Ya. Jadi kalau kalau bahasa beliau mengisi malamnya dengan apa, baca buku atau mungkin novel zaman zaman suau, zaman beliau ya, baca novel romansa. Jadi kan wong-wong sing jomblo-jomblo itu mesti nganu, fantasinya kemana-mana gitu ya. Apa nih, maca novel baper, melu nangis kan payah niku. Nah, kalau sekarang mungkin kalau kalau dulu sudah ada drakor ya, sekarang kita nganu drakor, drama Korea. Ikut utawa film-film yang dari Hollywood itu biasanya 2 jam ya, sekitar 2 jam setengah itu. Eh, enggak. Cuaca apa iki? Eh? Akrom. Ya dah? Iya. Itu terus bayangkan kalau sudah nonton kayak gitu, kira-kira apa mungkin nggak terus wudhu, jarak sholat, terus maca Quran ya ono ta ra? Ya, tapi mustahil karena kita termasuk deskripsi umumul khalaik, kita termasuk mayoritas makhluk lah gitu. Au samrin bila faida. Samr itu biasanya diiringi musik. Nah, makanya kalau kalau bahasanya habaib itu gambusan itu samar. Samar itu kan anak ngobrol ono musike, ono sing joget, ono sing anu ya gitulah. Itu asline ya ra pati faedahne. Sampeyan ngomong, "Lah iku habaib tek sing kayak Bib Syekh kan nate ngene ono videone Bib Taufik itu apa, beliau sama Bib Syekh itu, Bib Umar bin Hafiz juga." Ya kan itu gak bendino, Bro. Akeh takwane daripada lali kan. Itu habaib itu yo sing qasidahe kon ya Rasulullah kan selawatan kabeh. Nek samar-samermu kan Kartonyono. Wis beda koplo dadine nah. Heeh, sama bojomu semangatku wis ngaji iki wis masuk pokoke. Itu kalau kalau malam ya. Jadi kegiatan malamnya sibuk dengan nonton, sibuk dengan hal-hal yang tidak penting. Terus kalau siang gimana? Wa in thala namun dawa. Suwe maksudnya. Wa in thala namun suwe an-naharu apa rino. Wah, cocok banget. Fabin naumi mongko kelawan turu. Fabin naumi mongko kelawan turu. Nek bengi sibuk, nek awan yo sibuk. Sing bengi sibuk hal yang gak bermanfaat, awannya sibuk untuk ngisi charge atau ngisi ngisi baterai kanggo kesibukan nanti malam alias tidur. Akhirnya yes tak manfaat bloko. Sampean kemarin libur ngono ya, rada-rada ngono ya kemarin, kayak RT ngono ya. Nek bengi ning pondok melekan download sembarang, nah wis konangan pun. Wahum lan hale utawi apa umumul khalaik, wa hum hale utawi umumul khalaik fi atrafin nahari ing dalem akhire dina alias waktu sore, siang atau sore. Fi atrafin nahari ing dalem akhire dina, pira-pira pucuke dina. Maksudnya piye pucuk? Ya akhire dina lah, seperti siang dan sampai sore. Alat dukaki iku tetep ing atase pira-pira toko. Alat dukaki iku tetep ing atase pira-pira toko au fil aswaqi utawa gini pasar, pira-pira pasar. Kalau pagi harinya dia tidur, nanti siang golek jajan. Ini maksudnya seperti itu ya. Golek apa? Lentok ya, lentok. Jam-jam 11 lentok ini ngarep pom bensin Bendan kan ono ya, iku buka. Kan mlakune dhewe sing ngentekno wektu to, niat jalan-jalan. Ya. Terus ning dineh ning Batagor Banat misalnya. Iku aku biasa deh ya ngejak kenang jalan-jalan wis piye meneh iki cah cilik kan. Tapi kan isih rada manfaat aku. Sampeyan iki rak cetha, ini rak digaweno acara. Awane turu, bengine jagongan, nek apa esuke turu nggih, esuke turu. Lagi bar salat subuh ae, bar setoran Nabi langsung turu kok. Sadurunge dhewe jal. Iku kan bocah yang ya pinter, maksudnya menggunakan waktunya dengan baik. Ya Allah. Jadi kata beliau Kalau waktu siangnya panjang, maka banyak tidurnya. Kemudian siangnya atau sorenya nanti jalan-jalan ke toko, ke pasar, nyari cuci mata, refreshing kan gitu kan bahasanya. Jadi sumpek ning pondok, Gus, ora mungkin sumpek ning pondok, makanan sudah terjamin kok iso sumpek. Ancen padune pengen refreshing kayak wong dek wingi, sing dek wingi sore belum mangkat utawa bar maghrib belum mangkat iku. Sumpek jarene ketemu aku. Au musyahadati ma utawa nonton barang. Au musyahadati ma utawa nonton barang. La yufidu kang ora ana faedahe apa ma. La yufidu kang ora ana faedahe apa ma. Fitil fazi ing dalam di TV. Kalau nggak ke pasar dia gabut, ya udah nonton TV. Kan gitu maksudnya gitu. Kalau sekarang kan ya bangun ya udah pegang HP lagi gitu loh. Sampai sak ngantuk lagi diselehno HP-ne kan ngoten iki. Ini umumul khalaik, umumul khalaik. Jadi kita itu sudah punya settingan, menjadi settingan orang-orang yang pemalas itu. Seperti koala, seperti panda itu turun suwi itu ora. Nggih kan males era umum ya. Nah, ya memang seperti itu. Makanya yang bisa menggunakan waktu sebaik-baiknya itu adalah orang yang beruntung. Dan kalau tidak bisa menggunakannya, itu orang yang merugi. Beruntung bagaimana maksudnya? Maksudnya minimal hisabnya nang akhirat ora patek abot. Tapi nek sing wong sing kakean wektu li dinggo sing koyo iku mau, mbok nonton TV, nonton Instagram, nonton apa TikTok apa nih, download atem, oh, snack video gue, snack video. Hanya dengan menonton dapat uang. Saiki kan ngono ora. Saiki ku gumun aku untuk rezeki gampang pol dengan cara nonton-nonton wong joget-joget wis. Entuk duit, nonton Bib Umar entuk duit wis. Aku ati temenan meneh nonton iki insaf ra ono sing nonton mata ya kan. Ayo, nonton ngono untuk duit. Berarti kita tuh sudah diarahkan ke hal yang kita nggak usah dibayar pun sudah seneng gitu loh. Apalagi dibayar. Kan saat ini ngoten. Makanya Bib Haidar winginane kan ngapunten Bib nek jenengan nonton. Bib Haidar ratus kan Mas di HP ta ora Mas kan. Dek kan promosi snack video nah. Oh saiki income akeh bro, ora usah melu nonton-nonton karena anak buahnya sudah banyak. Jadi orang-orang mencari nonton dek sing entuk duit. Wis jan gatel ta ora gitu. Halal Bib, halal aku kerja kok. Aku gitu ya Allah Gusti. Ayo nonton snack video niku lak sampean ngerti dhewe iklane kaya apa ngene-ngene kan. Ora sing wedok ngene-ngene. Sing lanang ora ono snack video ora ono lanang ya. Ya Allah Gusti, ngono dibayar. Wong kita basicnya saja kalau nggak dibayar pun sudah seneng. Meneh iki dibayar dak tambah seneng kan. Misalnya sedina entuk 100.000. Sesasi ngalahno gajine guru. 30 dina tak 3 juta kan. Ya meneh durung ana engko bonusane dan segala macam. Karuan nge-grab, nek nge-grab ijek masuk akal nggih nek nge-grab iku nonton tok bayangno. Jadi ya Allah Gusti, maksiat iku sekarang sudah gratis, mudah, bahkan dibayar gitu loh. Kalau swarga wangel ngetekno duit akeh. Ora entuk duit sisane ya Allah. Sampeyan arep gawe majelis mawon urunan dhisik, arep entuk hal wis pokoke kena barokah, sing dipercaya barokah tapi ya ndak ate janjane barokah iki apa ngono ta ngono. Rada semang-semang sithik. Wong krana ewok karo kanca-kanca, "Piye piro? 50.000." Ya wis aku melu 50.000 kan ngono, deweh-ewohan. Ya Allah. Jadi maksiat ngono, maksiat itu sifatnya seperti itu, enggak usah kita nggak dibayar pun kita sudah seneng, apalagi kalau dibayar. Makanya sekarang tuh Masya Allah Gusti, mboten nonton jalan selamat lah kasarannya, angel golek jalan selamat itu angel kalau kita kumpulannya mboten bener, nggak bener. Ya alhamdulillah sampean masih di pondok itu betul bagus banget lah. Sekarang delok kanca-kancamu sing ndek ning omah niku, dorak sekolah koyo cah putus sekolah ya. Sakake ya temenan, kok cah putus sekolah. Padahal statusnya siswa MAN UTBS padahal lho. Yo meluki dari admin dan segala macam, tapi kok koyo luntang lantung koyo lak santri bloko sakake. Sakake temenanan. Blas cah putus sekolah. Reti-reti untuk apa ijazah tolo ijazah nggo apa ngono. Ya Allah Gusti pun. Lanjut nggih, satu lagi. Nama dijun ra'iatun. Utawi iki iku pira-pira conto kang edi. Edi ku apa? Ya indah. Ra'i'. Hadafun ra'i', gol yang keren. Nah, kalau ra'i' bahasanya keren bisa. Namadijun ra'i'atun utawi iki iku pira-pira contoh kang keren. Ya ngono kena. Tulisannya keren kan, kirin ngono. Kirin. Minal muhafadzati bayane saking jaga. Minal muhafadzati bayane saking jaga. Alal waqti ing atase wektu. Alal waqti ing atase wektu indas salafi miturute ulama salaf. Indas salafi mituruti ulama salaf. Dan ini beliau setelah mengkritisi kita, kemudian dikasih contoh-contoh yang keren daripada ceritanya ulama-ulama salaf kita, para salafun sholeh, dalam hal menjaga waktu, dalam hal menggunakan waktu dengan sebaik-baiknya. Wa kana lan wis ana. Wa kana lan wis ana jama'atun apa segerombolan. Jamaah monggo, segerombolan. Jama'atun apa segerombolan minas salafi saking ulama salaf. Ulama kang dhisik. Minas salafi saking ulama salaf yahfadzuna iku padha njaga ngreksa sapa jamaah. Yahfadzuna iku padha njaga ngreksa sapa jamaah al-lahadzati ing pira-pira wektu kang sithik. Lahdzah niku kan nek cara nifas kan sak critan sak tetes trot-trot. Al-lahadzati ing pira-pira waktu kang sithik detik. Jadi kata beliau dulu banyak sekali ulama salaf yang diceritakan mereka menggunakan waktunya dengan sebaik-baiknya. Al-hifdzu di sini kan walaupun arti harfiahnya menjaga, berarti kan orang menjaga itu merawatnya dengan baik. Jogo perkara sing berharga berarti kan merawat. Nah, juga mereka seperti itu. Waktu itu digunakan sebaik-baiknya, tidak digunakan yang hal yang tidak baik. Contohnya wa kana lan ono. Rungokno iki. Wa kana lan ono Dawud at-Ta'i. Sapa? Dawud at-Ta'i. Aja nganu lho, aja mikir miso lho, Ta'i ngono. Ana wiswan Ta'i ta ra kene kowe. Jaman biyen ana. Iku diantoki nek iku. Atau adiantoki ngono. Maka nana nasono Dawud at-Ta'i sapa al-Imam Dawud at-Ta'i. Yastafu, istafa yastafu, yastafu iku ngadon. Jadi kalau bikin roti itu ada bikin apa dulu? Adonannya dulu. Nah, yastafu iku ngadon. Karena proses istafa itu khusus itu proses mengadon bahan-bahan roti. Al-fatita. Fatit itu kalau saya cari di kamusnya atau di internet itu dikatakan roti yang keras, bisa dikatakan biskuit lah. Biskuit, al-fatita eng biskuit. Tapi nggak merek biskuit ya. Biskuit saja. Daripada muni roti sing atos sing kanggo iso disimpen berhari-hari kan kangelan sampean ya. Enggak artinya ngono, roti atos sing iso disimpen beberapa hari. Ini biskuit iku. Yastafu iku ngadon sapa Dawud at-Ta'i al-Fatita ing biskuit wa yaqulu lan dawuh sapa Dawud at-Ta'i wa yaqulu lan dawuh sapa Imam Dawud at-Ta'i dawuh ngene baina safil fatiti iku tetep ing dalem antarane ngadon roti. Baina safil fatiti iku tetep ing dalem antarane ngadon roti. Wa aklil khubzi lan mangan roti. Wa aklul khubzi lan mangan roti qira'atu khamsina ayatin utawi wektu maca 50 ayat. Qira'atu khamsina ayatin utawi wektu maca 50 ayat. Jadi ada seorang ulama yang namanya Al-Imam Dawud At-Ta'i. Madhabnya termasuk sudah tidak begitu dipakai, tapi kalau kita baca tafsir Ibnu Jarir At-Tabari itu banyak sekali. Tafsir-tafsir hukum hukum itu diambil dari qaulnya Imam Dawud At-Tai. Jadi Ibnu Jarir At-Tabari ini kan nek mengatakan ada misalnya ayat napa nggih, katalah wa aqimus shalat, kemudian menafsiri makna salat itu apa. Itu diantaranya sering ditukil itu, saya selama ini bikin bahas dan segala macam kok sering nyebutkan Imam Dawud At-Tai. Jadi beliau itu mungkin mungkin sudah, insya Allah sudah mujtahid mustaqil, mujtahid yang sudah bisa bikin madhab sendiri. Jadi, tapi kenapa madhabnya tidak ada? Mungkin saja karena santri-santrinya tidak ada yang melestarikan. Tapi juga banyak Imam Syafi'i, madhab Syafi'i mengadopsi produk hukumnya dari Imam Dawud At-Tai. Dikatakan Al-Imam Dawud At-Tai Al-Imamul Faqih. Beliau adalah orang yang ahli fikih. Al-Qudwatuz Zahid, dan beliau juga panutannya orang-orang yang zuhud. Jadi beliau dari mana? Dari Kufah, Ahadul Aulia, dan kata beliau, kata mutarjimnya, Ahadul Aulia, beliau termasuk salah satu walinya Allah. Wulida ba'dal mi'ati bisanawat. Beliau lahir tahun 100 Hijriah sekian. Wallahu alam, saya belum ke ranah sana. Terus, nah, wa kana min kibari a'immatil fiqhi war ra'yi, dan beliau justru dinisbatkan walaupun bisa bikin madhab sendiri, tapi beliau punya berpandangan yang persis dengan ahli fiqhi war ra'yi. Kalau disebut ahli fiqhi wa ahli ra'yi itu berarti madhab Abu Hanifah. Karena kalau jenengan atau kita semua meneliti produk hukumnya, istimbat hukumnya madhab Hanafi ku aneh-aneh. Aneh-aneh bloko. Kayak masalah nikah nih. Masalah nikah wong wedok kalau sudah balighah, aqilah, nggak perlu pakai wali. Dek pengen nikah ya wes karo sapa, nggak pengen dhewe ngono. Iso akad nikah dhewe kasarane ngoten. Oh, kalau madhab Syafi'i kan nggak boleh. Tiga madhab yang lain. Wah, madhab Abu Hanifah, lho iku sudah akal kok. Ngono bahasane. Iku sudah akal. Bahkan ahlul aqli war ra'yi. Tapi beliau pasti juga berdasarkan dalil tentunya ya. Jadi tapi kalau kita terapkan di sini nggih repot. Madhab Abu Hanifah mbok gono kene repot. Madhab Abu Hanifah misalnya sampean kok ngaku-ngaku madhab Abu Hanifah berarti sholatmu kudu 6 waktu. Bukan 5 lagi, bukan nambah-nambahi. Karena kata mereka sholat witir iku termasuk fardu ya. Sholat witir fardu. Tapi di Al-Fatah itu fardu secara aturan pondok, tapi bukan fardu secara hukum syariat ngoten mawon. Pernah walazimas somad, beliau banyak diamnya, wa atharul khumul, al khumul, dan beliau selalu berusaha untuk menutup-nutupi dirinya. Al khumul itu apa ya, menutupi dirinya biar tidak terlihat seperti orang alim, tidak terlihat seperti orang-orang yang waliullah. Kalau ada orang nanya, sa'alahu rajulun an hadis, kalau ada orang nanya ilmu, "Mbah, niki hadisnya pripun?" Terus dijawabin, "Da'ni ubadiru khurujan nafsi." Wis, aku tak lunga sik, ora arep jawabane, ngasih kayak ngono no. Dadi khumul banget, ora ngetok-ngetokno nek dhek pinter nggih mboten. Terus apa meneh? Nah, beliau sing aneh, saking zuhudnya beliau, waratha Dawud at-Ta'i min ummihi 400 dirham. Beliau mendapatkan warisan dari ibunya harta sejumlah 400 dirham. Dek wingi piro ya 400 dirham niku? Sing Imam Syafi'i iku piro? 10.000 ya. 10 dirham sing nek cara duit itu 300 juta ya. Nek 400 dirham mungkin ya sithik banget berarti ya, berapa juta tok nggih. Taruhlah itu sekitar 10 juta nggih. Famaka tayataqawwatu biha, dan beliau menggunakan duit itu untuk makanan pokoknya thalathina aman, selama 30 tahun. 30 tahun cukupno warisan 10 juta, meninggoy. Meninggoy. Lah iya. Iya, 30 tahun ora jaluk-jaluk, hanya ngandelke warisan yang enggak seberapa gitu loh. 400 dirham. Sampai yang diwehi sejuta, tapi lho sangune rata-rata sakene 500.000 ngono ya. Durung akhir sasi wis sambat, wis utang golek utangan kono kene. Wis menjadi fuqara ndok kene. Ana bakwan sisa ya meru mangan terus. Padahal awal-awal ini pas lagi baru mulai gue aja nih kayak era umum jajan janji jiwa. Pertengahan bulan ke akhir ana duit, Mbak Wan bene Bu Sri gelem. Ngetokno aku ngirit zuhud. Ngomong ae ora duwe duit, bar-barane utange rentet tekan kono-kono. Bayangno, duit 10 juta habis selama 30 tahun, meninggal kita nggak punya duit semono iku. Cara akal masuk akal niku, nek rak wali rak iso. Terus kemudian falamma nafadat, ketika duitnya sudah habis, ja'ala yanqudu suqufad duwairah. Beliau kan punya rumah lah. Atapnya kan, atapnya orang-orang dulu kan dari kayu, dijikuk siji-siji. Ya, yantaqidu, yang kudunya, yang kudu mengambil apa ya, ini cara saiki usuk bandar iki lho, usuk apa lil sing lil. Nah ya, sing usuk niku sing nganggo kenteng iku dijikoki siji-siji didol. Ya sing entek. Ngedol omah. Ngomah ra ono. Ra ono, dadi dikredit iki aku sesuk ngedol apa ya. Oh ya, ngubel kaca, ngedol tembok, ngedol pintu ngono. Ya Allah Gusti. Sampai seperti itu maksudnya Imam Dawud At-Ta'i nggih, Imam Dawud At-Ta'i. Makanya beliau di sini disebutkan wa kana Dawud At-Ta'i. Imam Dawud At-Ta'i yastafu, itu kalau makan yastafu, ngadon sendiri rotinya dalam bentuk biskuit, karena biskuit itu bisa untuk berhari-hari. Kan seperti tadi yang dikatakan 30 tahun wae 10 juta kan. Berarti kan pasti makanannya sudah sangat tidak bergizi sama sekali kan. Wis ora bakal iso lemu kayak mochi, ra iso. Imam Dawud At-Ta'i coba bayangno, wah gede mesti imame gede, ora, Imam Dawud At-Ta'i mesti guring, ngalahno umam geringe matake. Ayo. Itu saking ngirite beliau ya, karena memang miskin. Saking ngirite beliau, roti mawon damel piyambak. Dan beliau mengatakan antara ngadon roti sampai waktu menunggu untuk makan itu saya cukup untuk ngaji Quran 50 ayat. Dan cara sampean, oh 50 ayat itu sithik, Yasin 10 menit ya bar 73 ayat ya nek Yasin itu. Kalah Imam Dawud atau ibu aku kan ngono ra kowe. Ngawur ae. Itu sudah dengan tadabburul makna. Jadi maca Qur'ane sekarang ngangen-angen maknane, terus mungkin bisa di tengah-tengah itu beliau punya apa pendapat tentang ayat tersebut, nafsir ayat tersebut. Jadi oh, sampai kalau ditugasi misalnya ya, saya bukan ngunjukno awakku. Kemarin gara-gara ikut tafsir akademi, sampean iki sing melu tafsir akademi itu ada bahas. Cuma tiga ayat loh ya. Saya dapatnya enam ayat nih, enam ayat. Ayat satu tok iku rak barbar golek ning ndi iki. Ngasih mubut, ngasih bokongku, ya Gusti rasane iki tafsirane kaya apa? Bareng buka kakean tafsir aku bingung malah. Sing tak jikok sing endi ngono ta. Itu Imam Dawud At-Ta'i yo kober ngoten niku. Jadi 50 ayat itu sedikit bagi kita untuk yang orang yang nggak biasa membaca dengan tadabbur. Meneng awake dhewe senengane muqaddaman kebut-kebutan ya ngono. Kebut-kebutan lah. Imam Dawud At-Ta'i kon muqaddaman nangis beliau. Ngeluh aku, ngeluh soalnya kudu tak maknani kabeh kan ngono. Sampean kan kudu bar piye cepet kan ngono pikirane itu. Ya Allah. Jadi saya dari beliau ngadon roti, mengolah roti sampai menjadi makanan untuk siap makan itu ada waktu untuk tadabbur, untuk gawe tafsir dan segala macam 50 ayat. Berarti banyak ilmu yang beliau dapat di tengah-tengah antaranya masak sampai makan. Awak dhewe antara masak sampai mangan itu gak mikir, gak mikir matangnya kapan sih kan ngono kan mikirannya. Wis ingak-ingo Bu Sri wis bar durung. Ayo ingak-inguk ingak-inguk ae lah. Ngasih Bu Sri gemes dhewe tak ya. Ayo ora nyopo Bu Sri sing ngretang ya Allah. Iya gitu iki. Terus ya keluar dari dapur ya gak dapat apa-apa ya, gak dapat ilmu ya, cuman ngertine oh lagi dimasak, oh ije dimasak, ije. Ya Allah. Jadi gak bermanfaat ngono lho maksudnya. Coba kalau Imam Dawud At-Ta'i gak kober ngono-ngono iku ya. Ya karena itu beliau ulama, karena kita kan bukan ulama jadi ya member lah. Kita min umumil khalaiq itu tadi kata siapa Imam Sayyid Sa'ad. Bahkan Utsman Alba gini apa Baqilawi ya. Insya Allah yang benar Al-Baqillani. Pakai non. Daimu dzikrillah ta'ala, wallahu a'lamu bissawab.